Lebih ono titi sampingnya. Lebih ono, lebih ono titi. Iki belanja keperluane tank sing anyar guys yo. Crazy people. Jadi aku mang belanja online. Alat-alat isine filter karo gawe akuarium apa tank sing buil iku mau. Iki ono Kalnes iki yo. K1 Kalnes gawe filter biologis. Di wave maker guys, wave maker itu artinya pencipta ombak yo. Jadi ombak buatan gengilangi telek-telek engko di dasari tank akuarium unik guys yo. Tank itu boso seiki, bosonya arek seiki lek ngarani akuarium ku tank. Nah, iki jenenge wave maker. Gengilangi telek iwak sing no nisor-nisor akuarium. Kadang iwak lek mari mangan kan lek neleke wake ku. Lah, diilangi ambek iki. Guys, lho. Nelu. Terus iki ono bio kristal. Jadi watu kambang, guys. Bahasa aduh. Brodolek. Batu biokristal yo. Iki sini filter iki. Rumah bakteri baik. Jadi bakteri baik munggo oleh awakmu nggae akuarium ke ono mah. Cek iso membunuh bakteri jahat. Campur ono Yakult bisa di akuariummu. Jadi sop sebening kristal. Iki jenenge biokristal.
Sak mene yo, lumayan yo. 500 gram iki. Terus iki aku tuku aerator. Aerator iku gawe sing mblukutuk-mblukutuk nang jero banyu iku yo. Jari iki anti bising iki. Soale wekku sing lawas iku bising gas, dadi lek bengi ngono koyo bojomu ora tau nek belanjane ngono iku. Kunene beng. Tapi lek sing iki jari anti bising iso gawe abot, guys. Antep. Antep. Nah, wapi, guys. Lagi aerator iki iso gawe 4 output iki yo, 4 selang iki. Blukutuke metu papat. Biasanya kan sing cilik iku 50.000-an iku. Blukutuke metu mek siji ya iki 4 jare anti bising. Tak coba ae engko. Bising apa ora engko ya. Iki gabus, guys. Gabus lho, sepon. Tuku di warung kene gak ono ya terpaksa tuku online. Regane 5.000 siji. 4.000 apa 5.000 yo. Aku tuku papat. Ongki oh tuku loro, guys. 10.000 aku tuku 10.000. Ongkire sing larang iki. 10.000 pisan ongkire. Kuwi Surabaya lek gak salah aku. Lho, tuku papat, guys. Oh, ngene iki lho, guys, lho. Iki siji 4.000 lek gak salah iki. Iki gawe filter pisan. Dadi sagurunge nang filter biologis, teleke nek saring nang filter mekanis. Jarine, guys, aku sih belajar iki, sih pemula.